ane kedi apa lulus sing ditembangi najan dilali-lali bibis salali dilalipur bikalipur tanpa lawas jadi pikiran ayo nonton Wiramandala sindene wis nembangan aja terus sore bokat tado rezekine aja desekan sesekam bekan ngadeg sampai dengel-dengel katon sindene kang suarane gendang kang suarane ketumbuk geguyu panjake senggake larani weteng aduh tobat tobat aduh tobat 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 la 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 ana wong wis tua putune digawa lali turu pangkon wong tuane tungkul wong tur wis lungar sungir aduh mawar miwir yen gemuyu sekakakan dubang kletikan kang suarane gendang kang suarane ketuk gemuyu podore senggake larani weteng aduh tobat tobat aduh tobat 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 la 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 Siriwanci bagja diri ketulis kegawan janji ada tiga minggat rela mati korban jiwa lana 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 Sumangga Kang Mas Prabu Medang Barat mugia ketampi sembah lan pangabakti ingkang garwa panjenengan Ratu Sariwinda. Bopo Mas Rayi Ki kaula bagja lan mulia-muliane si Kakang Doni Garwa lampit gunung nigelara keterima pangabaktimu Rai mugia yang jagat nata sangkan paraning dumadi ngupai keberkahan marang si Kakang uga Rai uli pira kandungane Rai sampun wulane Kang Mas Rai Sariwinda Ki kaula serangai denok pondae denok mama yanti kang ditumbangi uli pira kandungane Rai angsal 8 sasi Kang Mas Bopo Mas
rumah tangga puluhan tahun yang jagat nata sangkan paraning dumadi nembe ngupai kepercayaan Rai. Leres. Mugia yang betara jagat nata takdir bisa dipungkir kadar sima bisa dipumpang. kira-kira benjang kang bakal nyambung watangah putung Rai. Kerajaan Galuh Agung tercipta jalinan kekeluargaan antara perwira lawan perwira. Nunjukaken Galuh Agung dadi sarwati nandur, murah sarwati luku. Ora kurang sandang pangan lan papan Rai. Leres pisan Kang Mas. Mama Helmi minang kasih ditembanggi Abah Helmi matur Bawa rasa laka wong seneng iwal kejaba Ratu Sariwinda. Ratu Sariwinda bakal dupai keturunan, bakal dupai mong-mongan. Sebab jareka ucapane wong ngomong, kuncine wong rumah tangga iwal kejaba keturunan Kang Mas. Justru kula seneng pisan. Jare ahli ramal Rai. Anake kuloro jelanang karo wadon. Konon Kang Mas. Abah Helmi Mama Helmi Kelawan usiane si kakang wis lanjut Rai. Ibarat Batara Surya ing pangawat kulon wancine wis jam 4. Iya. Kapan-kapan bakal lengser ke Prabon. Tentunya harapan lan tumpuan si kakang kejaba anak si dikandung marang salira. Kang Mas. Sariwinda gasok kadang-kadang Kang Mas. Pantesan sejen bawane. Sungjang mayang kami kulan dega-dega sampean siji minangka saka gurune. Bawa rasa kok wetenge Sariwinda kayane ku gede pisan. Kayak wegah, kayak ngap. Jadi menurut prediksi tabib anaknya loro kembar Kang Mas. Ya arah negara ramalan. Kadang-kadang tepat, kadang-kadang belih. Ibarat barang kali, barang sining kali iku rakat kambang kampule kadang-kadang beda. Ya mudah-mudahan yang jagat nata pinaringan. Kantong Abah Helmi keding serang Mama Helmi sing kota baru. Ari saujare kula si Kang Mas. Jaring basane embu arepan kembar, embu arepan beli, embu lanang, embu wadon, sing penting jabang bayi gampang gangsar ya Kang Mas. Cuman mengkenen Rai. Pripun? Bakal dipikir-pikir sakakang kisejen kaya peranti-perantine wulan. Maksudnya pripun kan Kang Mas? Perasaane ora enak, ari turu ora lali. Mas Ronald Mas Lawane keding serang Pape Vino sing mirangak. Ya mungkin sampean terlalu sibuk Kang Mas ngurus pemerintahan Galuh Agung. Apa maning usiane sampean kan wis dudu wong enom maning. Tentune bae tenaga kurang. Aja lok dadi pikiran, aja diporsil tenagane Kang Mas. Cuman hari turun jebak-jebak bae Rai.
kayane bayangane sing ora-ora. Ana pirasat apa kang tuniba marang si Kakang Rai? Oh, iya Kang Mas. Mas Ronald Abah Helmi gede. Ngomong-ngomong soal pirasat saujare sampean, Ratu Sari Windaga pada pengen ngobrol karo sampean Kang Mas. Obrolan sing bakal tak sampekaken kelawan sampean iwal kejaba impen Kang Mas. Ngimpi Rai. Nggih bener. Ngimpi apa Rai? Tepatnya ning bengi Jumat jam 12 waktune. Mame suprakan ulis plot sangat dewek minangka sing ditembangi Mame Milda Mame Vino Papa Yusuf. Kula ngimpi numpak prau kencana wong loroan bebarengan karo sampean. Tapi setelah tekang samudra, prau mau kerem, sampean kelelep ora bisa ketulung Kang Mas. Sampai kula nangis, tulung-tulungan jaluk tulung karo sampean Kang Mas. Apakah iki pirasat kang tuniba marang si Kakang Rai? Mangan ora enak turu ora lali, perasaan gemeter ora tenang. Apakah dumantine impianmu Rai? Kula dewek orang ngerti Kang Mas, tapi saujare wong tua bengen ngomong sing aran impen kembangane wong turu je Kang Mas. Wis Rai, amba raja pusing kelingan waktu si Kakang masih nom Rai. Sirane masih nom dodoke ning sore kelapa. Iya. Peswir dening angin. Bodong kelapane kumalawean sampai ndase ketiban kelapa. Yakin mah karena kelingan lagi nom priwen lamun duet. Waduh. Biang ala biang. Kok sing ngajak duet gede. Kelingan pengen. Tadi sampean ku lagi nginget nostalgia ta Kang Mas. Lagi kelingan kala waktu demenan karo Sari Winda ya Kang Mas. Iya Rai. Mung sedurunge duet kok kulane harapan baca titipan dingin ya Kang Mas ya. Sereninge akeh sedulur ning Pulau Lampes. Kien saking ayahe Tufa, ayahe Putra, ayahe Gendis, bapane Restu jaluk lagune je bareng-bareng janji. Ajak lalen karo ponakane Bapak Madi. Matur kesuwun. Disambung saking mamane Repan sing duwe kede Nyong RI jaluk lagune je pilihan batin. Disambung maning saking Papai Nok Ailin sing duwe jukung ijo senggol khususnya kanggo Papai Akia, Papai Hasar, Papai Jennifer, Mas Anjas, Papai Arya jaluk lagune tetep demen. Masih disambung saking Mimi Ayu Lupita sareng Mamae Pikri jaluk lagu supaya ngilangaken rasa kesedihan hati masih ngerete perasaan teklok Rai. sabar Kang Mas. Mungkin iki cobaan. Kesabarane sampean lagi diuji. Cuman pesene kula sing dadi garwa sampean kedah ajak kurang dedonga. Moga-moga diupai kawarasan lan keselamatan dunia lan akhirat Kang Mas. Iya Rai.
kahanan ning sejroning kedaton Galuh Agung. Sepi kingkin berata kayuyuk. Prabu, aja kaget. Prabu Agung Medang Barat bakalan kedadian Rajapati ning sejroning kedaton Galuh Agung. Astaga. Mas, Hati-hati Rai. siapa kok Kak Mas? Sarah Winda ora mestine Sarah Winda bersanding lawan Prabu Medang Barat. Kisanak Ya, kumawani kumalancang tengah wengi sira manjing istana Galuh Agung. Rei, ora sopan perwira prajurit prajurit ing Galuh Agung nalika mlebuning keraton lawan sembah sujud dodok pada debek nanging sira lantang manjing keraton tengah wengi tanpa ngupai biwara. Prabu, mungkin Prabu Medang Barat ngrasakaken apa sing dadi niat lan tujuan marganing aku mlebu ning sejroning kedaton Galuh Agung. Lamun sira satria, lamun sira titisan Andanawari rembese madu wijilan tapa secara jantan kesatrian, buka cadarmu. Siapa jati dirimu? Lancang temanku Kak Mas. Kak Mas. Astaga. Surya bangun! Biadab sira. Siapa? Wani-wani ini sira tengah wengi manjing keraton. Orang hargai rajamu Surya bangun. Kelawan ngunus pusaka. Berarti sira duwe niat blesa. Apa tujuan sira tengah wengi manjing keraton Galuh Agung? Prabu, wis dadi pepesten ning sejroning rentetan sejarah Galuh Agung. Prabu Medang Barat lawan kang dadi sinandingan Permaisuri Agung kaya dening Nyimas Ayu Sarah Winda. Saat lan waktu kieu Permaisuri Galuh Agung serahkan lawan Surya Pangon. Lancang sira. Tahta kekuasaan Galuh Agung sing bakal angreh niti mukti ngancik ning Menara Gading. Mestine Surya Pangon kang lunggui sebagai raja di raja ning wilayah Galuh Agung, Prabu. Biadab keparat sira. Enak sira ngandika ilat ora bebalung lambe ora winengkon. Aturan dinasti dudu sira kang berhak dodoki klasa gumelar ning tlatah Galuh Agung kejaba putra-putra isun. Ayo milih aja nganti isun undang prajurit Sebagai penerus dinasti para ratun Galuh Agung, ya benjang babar lan lahirnya si Jabang sing bakal sambung watang putung ning bumi Galuh Agung, sing mestine waktu kieu secara sah Sarah Winda bakal tekawin lawan aku Surya Pangon supaya ngelanjutkan garis keturunan putra para ratun ning bumi Galuh Agung. biadab Surya Pangon sira dianggap remeh
senajan usiana wis lanjut. Ayo roka jiwa begal perwana rebut urip fungsi pati. Kang Mas hati-hati. Lamun masih jumeneng tapak wayang-wayangan isun, ora berhak sirang rebut garwa isun, ora berhak sirang dodok rasa gumelar. Mas Iya, hati-hati. ke barat. Awitnya nama Sidemas tu, nama Sidem, Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa. Yep, bas. Dewa tayang agung Kang Mas, awas hati-hati Kang Mas. Kesawangan wani puas teman kuno satoet Kang Mas. Surya Pangon sirang anjing keraton beber ilmu gumelar saktian. Ayo sapa kang unggul di antara sun sira. Mas hati-hati Kang Mas, awas Kang